Ayo sinau gamelan, yaiku alat musik tradisional. Ana gong lan kempul. Gong wangune luwih gedhe, nanging kempul wangune luwih cilik. Gong iku biasane cacahe siji, kempul biasane cacahe akeh. Ana gamelan kang arane saron lan demung. Saron wangune luwih cilik ketimbang demung. Ana uga gamelan sing jenenge kenong lan bonang. Kenong luwih gedhe ketimbang bonang. Ana gamelan sing jenenge slentem lan gender. Slentem sak set isine 7 pipa nanging gender 14 pipa. Ana gamelan sing jenenge kendang. Ana gambang. Ana siter. Ana uga suling. Wong sing nglakokake wayang jenenge gamelan iki jenenge gunane kanggo ngombe sapa aku. Wayang iku asale saka daerah. Wayang iku jenise ana telu, yaiku wayang kulit, wayang godhong, wayang kayu. Kembange wangi, kelire putih, dironce kanggo manten, jenengku kembang. Iki jenenge pirantine Pak Tani nalika ing sawah. Digawe saka wesi, gunane kanggo ngangkat lan ngeduk lemah. Iki jenenge TV, wangune kotak. Gunane kanggo ndelok warta lan hiburan, kalebu piranti elektronik. Iki jenenge wayang. Lan iki jenenge wayang. Wayang punakawan iki jenenge anake Werkudara jenenge.